Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wadha li salamati dinina dunyana ukhrana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana amna nasta'in. Para bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Jumat pagi dan para santri yang mudah-mudahan semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten kesempatan menika kula ngaos nerusaken kitab sing rumin kula waos inggih menika kitab Hikam. Kula ngalap barokah sebab rumin pertama kali pengajian niki diwontenaken pengajian kitab Hikam. Pundang terus kula melai ngaji niku maos kitab Kifayatul Atqiyah hatam terus nerusaken Hikam. Cuma sampai hikmah sing ke-6 kula udzur mboten saged mucal sebab ngada kewajiban nenggo tiyang sepah. Lajeng alhamdulillah kali wulan niki sampun saged ya miwiti malih kula setiap 5 Jumat saged ngisi wonten mriki. Rumin terakhir sing kita waos hikmah yang ke-6 saking kitab Hikam. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah dawakan la yakun ta'akhuru amadil afai ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liya'sika wa huwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid. Artosipun janganlah keterlambatan masa pemberian Allah kepadamu, pengkabulan doa Allah terhadapmu, padahal Anda telah bersungguh-sungguh dalam berdoa kok ternyata kok durung dikabulaken, pun sampai nyebabaken kita niki putus asa. Kadang-kadang sebagian tiyang lak ngoten, aku mulai ndonga, mulai biyen sik enom ndonga pancet ngene wis gak ndonga-ndongoan. Niki sering terjadi. Itu ndak boleh. Napa sebabnya? Sebab Allah telah menjamin menerima semua doa. Allah sampun maringi janji. Lek Gusti Allah janji mesti tepak. Mboten bakal Allah mengingkari janji. Napa janjine Allah? Wonten surat Ghafir ayat 60 Allah dawuh ud'uni astajib lakum. Donga sira kabeh maring ingsun Allah mesti tak ijabahi sira kabeh. Niki janji Allah. Allah janji pasti tepat. Tapi kita kedah paham ngoten.
maknane Allah ngijabahi donga kita niku terus tengen iki dalam apa atau pada apa yang dikehendaki untukmu, bukan menurut kehendakmu sendiri. Atas kula panjenengan misale ya donga ya Allah Gusti kula kepingin saged tumbas niki ya Allah panjenengan paringi rezeki ya. Allah pasti Allah mireng donga kita, pasti Allah iya tak terima. Cuma awakmu lek njaluk iku gak apik. Aku roh tak ganti ae iki. Niku sayangi Allah kepada kita niku ngoten nggih. Allah benar-benar maha bijaksana. Sebagaimana wong tuwa sing sayang nang anak niku nggih. Kadang-kadang anake sik cilik ya. Si umur 5 tahun ya, sakniki lak usum arek cilik nyekel HP nggih. Terus maro ibuke anak iki nangis-nangis njaluk ditukokno HP. Ibuke terus saaken anakku tak tukokno. Lha niku jenenge mboten saaken ngoten lho. Lek saaken ojo nak iki tak ya. Awakmu kepingin apa sih ini? Kepingin dulinan apa? Tak tukokno diganti kan. Jaluke HP tapi dikei liyane. Niku Allah niku langkung sayang tinimbang ibu teng anak ya. Ya. Allah niku sayang ngoten kadang kita niki kepingin ngoten dituruti karo Allah. Iya, tapi tak ganti iki ae. Sing iki sing luwih manfaat nang. Lek awakmu tak kei sing mbok jaluk durung tentu kuat awakmu. Saaken awakmu. Niku lho Allah. Dadi kula panjenengan mboten angsal suudzon nyok Allah penyono nang Allah ya apa sih jarine Gusti Allah ngijabahi padahal aku mulai biyen ndawuk ngene kok pancet ya niku pun sampai terjadi tetep kita yakin pasti dongaku diterima cuma diwujudno apa karo Allah terus wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid ing dalam waktu sing dikersakno Allah duduk sing waktu sing mbok karepno dhewe. Dadi ibarat kita niki butuh sesuatu dinten-dinten iki utawa minggu-minggu iki. Ya Allah kula butuh sakniki Gusti pinten niki. Ya. Kula panjenengan paringi. Jadi iya tak kei, tapi gak cocok awakmu. Durung wayahe amu oleh iki saiki tak simpen aja kuwatir tak trimo dongamu tapi tak simpen engko ae lek wis wayahe tak kekno nang awakmu niki maknane donga niku mesti diterami kalian Gusti Allah nurut kebijaksanaanipun Allah ngoten sebab kita niki kan hamba Allah Allah Maha Tinggi Maha Kuasa. Doa niku permohonan. Nggih kados dene tiyang memohon bantuan dumateng bupati misalnya, dumateng gubernur minta bantuan krana bangun napa misalnya. Lho niku jenenge wong minta nggih memohon bantuan ya terserah sing bantu ngoten lho. Dadi misale nggih misale ya, wahai bapak yang terhormat Pak Gubernur, kami ini membangun sekolahan, ya, butuh dana misalnya ya, 500 juta, ya, kami mohon bantuan. Ternyata kalian Gubernur, ya meneh tak kirim semen 1 sak. Ya napa kira-kira diterami apa mboten? Diterami. Lho, kula niki butuh duit 500 juta kok sampean. Lho awakmu iki njaluk apa ngerampok ya. Dadi niku terhadap sami-sami menungso mawon ngoten. Sing jenenge njaluk niku ya kudu nrimo napa sing ya, terserah sing maringi. Utawa misale njaluke saiki, ternyata ya karena banyak ya tempat-tempat yang minta niku antri gitu ya.
niki tetep ya kudu husnudzon, mungkin durung waktune ya. Seperti itu terhadap manusia, apalagi dumateng Gusti Allah. Makanya kalau panjenengan urip niki kudu selalu banyak-banyak berdoa, mohon pertolongan dumateng Gusti Allah. Napa sebab doa niku minangka salah satu bentuk ibadah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwal ibadah. Doa niku adalah ibadah. Wonten malih dawuh ad-du'a mukhul ibadah. Doa niku intine ibadah. Ya. Dadi kula panjenengan ing dalem donga-donga niki krana nglaksanakaken perintahipun Allah, ud'uni astajib lakum. Donga sira nang aku mesti tak ijabahi awakmu. Niku kita ndonga niku sebab aku dikongkon Allah. Nomor loro, kita ngelaksanakan perintahipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita nderek sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi niku walaupun manusia yang paling sempurna, tidak ada kekurangan sedikit pun ya. Tapi kalau kita pelajari dalam keseharian beliau, selalu beliau niku donga. Jadi mulai dari bangun tidur sampai berangkat tidur niku donga. Ya. Wonten doa. Nah, habis tidur tangi turu alhamdulillah ahyana manang. Terus tang jeding ngoten katene napa mlebu jeding Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Metu teko jeding donga. Mungkin wudu wonten dongane, mari wudu wonten donga nggih. Angkat tangan. Mungkin napa kajenge salat ana dongane isih ya. Mantun salat nggih diisi wiritan donga, kate mangan donga, kate ngombe donga, kate metu teng pundi mawon donga niku. Kate ngaca donga, Allahumma kama hasanta khalqi. Ini setiap damel pakaian donga niku Kanjeng Nabi. Dadi doa niku termasuk ibadah ya. Terus yang doa niku tondo kapan tiang niku kok kerentek kate ndonga purun ngangkat tangan niku tondone tiang badhe dipun paringi rahmat kalian Gusti Allah. Wonten dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, man futiha lahu minkum babud du'a futihat lahu abwabur rahmah. Sapa sing dibuka ya saking sira kabeh lawang gelem donga niku sing ngrentekno atine wong iku Allah ya. Moro-moro seneng donga. Sapa sing dikersakno donga futihat lahu abwabur rahmah. Ciri Kanjeng Nabi mongko dibuka kangge tiyang niku lawange rahmat. Dadi donga berarti Allah buka lawange rahmat. Terus wa ma su'ilallahu syai'an ahabba ilai min an yus'alal afiyah. Lan padha-padha Gusti Allah iku seneng dijaluki ya. Lek njaluk nang Allah niku justru Allah seneng ngoten lho. Tapi lek njaluk nang menungso mesti akeh-akeh menungso gak patek seneng dijaluki ngoten. Tapi lek Allah justru tambah seneng njaluk, tambah napa? Seneng Allah. Tapi terus podo-podo Allah seneng dijaluki, sing paling seneng Allah kapan dijaluki al-afiyah. Al-afiyah niku maknane selamat ya saking segala macam balak. Ya, termasuk sehat. Tapi mboten namung sehat tok. Dadi tiyang napa sehat jasmani, sehat rohani, terus gak kena bahaya napa, gak kena bahaya napa niku termasuk al-afiyah.
Makanya di antara doa sing diajaraken Kanjeng Nabi Muhammad SAW dumateng para sahabat ya niku berulang-ulang sahabat nyuwun diajari donga teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi maringi donga singkat ya. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, sak temene kula nyuwun al-afiyah, selamat ya, selamat zahir batin, selamat dunia akhirat. Ya, selamat fid dunya wal akhirah. Niku salah satu sahabat niku pamane Kanjeng Nabi piyambak, Sayyidina Abbas. Sowan tengah nyari nyuwun diajari niku. Beberapa hari malih duki malih nyuwun tetap diajari sampai 3 kali. Akhirnya Kanjeng Nabi sebab sampean kapan dikai afiyah ki dunya wis diselametno saking segala macam bahaya. Di akhirat selamat. Iku wis bener-bener sampean bejo, bahagia, sempurna. Niki terus Kanjeng Nabi sapa sing dibukakno lawang gelem donga mongko berarti dibuka lawange rahmati Gusti Allah. Lan Gusti Allah niku paling seneng kapan wong njaluk al-afiyah, njaluk selamat. Pun terus nomor kali doa niku manfaate dados napa benteng saking segala macam bahaya. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, ad-doa silahul mukmin. Donga niku termasuk senjatane wong mukmin kangge mengalahkan musuh napa sing niku doa. Wa imaduddin lan minangka cagake agama. Wa nurus samawati wal ardh lan dadi cahaya sing madangi langit lan bumi. Termasuk malih napa doa niku saged menolak balak. Wonten setunggal hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, la yuni hadarun min qadarin. Ora iso ngekei manfaat kehati-hatian orang dari takdir. Artine lek wis ana takdire Allah wong iki bakal kena ini niku mesti terjadi. Ditolak wong sak donya, ya apa supaya gak kena iki, gak kena iki. Ya, tapi takdire kena niku bakal terjadi. Tapi wa doa yanfa'u terus Kanjeng Nabi doa bermanfaat. Tapi lek sekedar hati-hati, aku tak hati-hati. Tetap senajan dia lek wis takdire kena musibah kena ngoten. Tapi jadi Kanjeng Nabi doa yanfa. Doa itu manfaat baik terhadap sesuatu sing sampun terjadi maupun yang belum terjadi. Wa innal bala la yanzil katanya. Saat temene balak niku mudun teko langit sesuai kalian catatane Allah. Fayalqahu doa mongko dihadang oleh doa. Fayatalijani ila yaumil qiyamah mongko antarane temurune balaan doa niki tarung ngoten lho. Berbenturan sampai dina kiamat ngoten. Dadi ana balak niku dihadang kalian doa. Niku salah satu manfaati doa niku saged menolak balak. Ya, mila termasuk sing dijanjiaken Kanjeng Nabi wong donga mesti diijabahi kalian Allah, cuma ya di antara 3 kemungkinan. Jadi wonten hadis innallaha ma min muslimin yad'u bid'awatin. Ora ana wong Islam sing donga kelawan sijine donga, pokoke sing penting laisa fiha ismun wala qati'atun. Dongane gak mengandung unsur dosa. Mboten donga sing njaluk maksiat mboten. Wala qati'atu rahimin lan ora medhot seduluran.
Dadi ndungane gak dadi sebabe medhot seduluran illa atahullahu biya ihda thalathin. Kejaba Allah maringi tiyang sing ndonga niku 3 ya perkara. 1 imma an yu'ajjila lahu da'watah. Ana kalane Gusti Allah menyegerakan nopo sing dijaluk niku dikekno selama diparingaken teng donya niku namine segera ngoten. Mangkane donya niku diarani al-ajilah. Al-ajilah. Dadi keuntungan yang segera niku donya. Selama tiyang niku ndonga terus dikekno teng donya, mbuh iku selang beberapa hari mari ndonga terus dikeki. Utawa kadang-kadang selang beberapa minggu, beberapa bulan, bahkan beberapa tahun dikei. Niku berarti dungane niku diijabahi kelawan segera. Sebab dikekno tang donya ngoten. Dadi maknane diijabahi niku mboten saiki, mboten Gusti Allah. Sakniki lho Gusti. Pokoke kalau mboten purun, kudu sakniki sampean paringi. Nah niki nemen mboten sopane teng Allah. Dikira Gusti Allah iku ponakane. Ya. Nah, pun. Nanti wong Nabi Musa kalian Nabi Harun niku ndonga krana saking nemene napa kejeme Firaun niku lho nggih. Sing mungsuhi Nabi Musa wis kaya wong Islam kati dintekno kalian Firaun kalian apa sampai wis kepepet Nabi Musa niku ndonga ya Allah ya panjenengan tumpesnya panjenengan kok maringi kekuasaan maringi harta teng Firaun tolong panjenengan hancurkan Firaun ya Allah. Nah niki mesti ngoten lho wong nabi napa malih nabi dungane diterami napa mboten pasti diterami ngoten lho. Cuma antarane Nabi Musa ndonga niku wau terus diijabahi artinya dilaksanakno qala qad ujibat da'watukuma fastaqima fala tattabi'anni sabilal ladzina niku pelaksanaan dikabulaken dongane niku setelah 40 tahun. Dadi mari ndonga iya tak ijabahi tapi saged ngalahaken Firaun ya Firaun ditumpas kalian Allah dikeramaken teng segara niku setelah 40 tahun. Niku padahal mesti diijabahi ngoten lho. Napa malih kula panjenengan ngoten lho. Dadi kilo itu setiap doa pasti harus yakin, pasti diijabahi. Cuma kapan terserah Gusti Allah sing mau bijaksana. Wonten kalane disegeraken teng donya donga sing kita waos terus wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah. Lan ana kalane disimpen kalian Allah dikekno ge akhirat. Dadi iya tak terima kuro aku awakmu tak terima dongamu tapi tak simpen gak apik tak kena saiki paling ya dunya diluk entek awakmu ya tak simpen tak kena ge akhirat aja kuwatir. Niku dadi kadang-kadang kita ndonga mulai biyen kok gak ketok hasile niku kita yakin pasti donga kita niki diterima cuma disimpen kalian Allah mungkin dikekno ke akhirat niku luwih nguntungno ngoten lho. Wonten hadis sing rada dawa ya tiyang niku ya kapan donga besok ya besok di hari kiamat orang-orang yang berdoa dipanggil oleh Allah. Wahai fulan awakmu tanggal sekian hari ini doa nang aku ya terus pirang dino awakmu nrimo hasil iku ya iku ya hasil ya iku dongamu tanggal sekian awakmu donga ketok hasile tapi awakmu pas dino iki ya tanggal sakmene awakmu donga gak ketok hasile sampai awakmu mati ero awakmu iki lho tak trimo tak simpen biyen awakmu donga gak tak kekno ge donya tak simpen iki lho saiki trimon nalika Gusti Allah ndhawuhi ngoten niku tiyang niki napa ya Allah mbok kok sumerap ngoten donga kula kabeh mboten kula jaluk teng donya ya Allah ya
Dadi justru luwih nguntungno. Kapan kita ndonga mboten diparingaken teng donya tapi diparingaken teng akhirat. Sebab napa? Donya niki mbujuki, donya niki sementara. Kehidupan yang sangat singkat sing mbujuki. Dadi tiyang diparingi napa mawon ya diluk ya entek. Ya, tapi lek akhirat nikmat sing abadi. Mangane Allah maringi napa pelajaran kita dalam Al-Qur'an, dunya niku dikatakan sedikit. Sak pinten kathah donga sedikit. Kul mata'ud dunya qalil. Katakan kesenangan dunia itu sebanyak pun sedikit. Tapi oleh ilmu ilmu sing manfaat sekecil apapun diarani banyak. Makanya kita ya kapan dikersakno moro-moro seneng ngaji oleh ilmu niku ya mendapatkan sesuatu yang paling banyak. Ya, sebab napa? Ilmu niki manfaati mboten namung teng donya tapi sampai besok teng akhirat sing nyebabaken tiyang diangkat derajat tinggi krana ilmu. Ya niku wonten Quran yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah maringi hikmah, ilmu sing manfaat dumateng sinten sing dikersakaken. Wa man yu'tal hikmata sapa sing diwehi hikmah faqad utiya khairan katsira. Mongko teman-teman diwehi sesuatu sing sangat banyak. Ya. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh ya, Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Salat 2 rakaat subuh, salat sunnah subuh 2 rakaat. Niku kata Nabi lebih baik daripada dunia seisinya. Dadi dunya sik gak ono apa-apane ngoten. Tapi ya pahala ibadah niku justru lebih berharga dari dunia sebanyak apapun. Niki dadi Allah niku ya lebih sayang matang kita nih kadang-kadang kita kepingin niki gitunya kalian Allah napa diterima tapi mboten diparingaken teng donya ngoten tapi disimpen kangge teng akhirat. Terus wa imma an yasrifa anhu minasu mislaha lan ana kalane donga niku diterima mesti kalian Allah terima tapi didamel nolak balak. Dadi cara kasar kita ndonga ya Allah ya. Terus tak terima dongamu, tapi iki tak gawe ngijol awakmu sakjane kate kena balak iki, tak slametno saking balak berkat doamu iku. Lho ngoten niku maknane dongane dipun trami kalian Gusti Allah. Niki ya pengarang kitab niki ndawaken ojo sampai ya keterlambatan pengkabulan doa kita wis ndonga ngene kok koyo pancet, ojo sampai putus asa saking berdoa. Tetap kita sregep ndonga dumateng Allah, duduno kita niki butuh. Kita niki hamba Allah butuh dumateng Allah. Lan kula panjenengan ing dalem doa-doa niku kedah sopan. Makane napa ya kita ndonga niku sopane mboten niat ndikti Allah. Dadi kita ndonga niku semata-mata iki perintah Allah. Aku mengikuti sunnah Rasul. Aku ndudono butuh nang Allah. Bukan berarti aku lek gak ndonga Gusti Allah gak ngkei. Pun sampai wonten penyono ngoten. Sebab napa? Allah niku nggak ada sifat karim ya. Moho napa pemurah, maha dermawan. Salah satu sifat dermawan niku maringi tanpa diminta. Niku sifatnya Allah. Sedaya makhluk nggih. Wong kafir niku nate njaluk teng Allah napa mboten? Mboten nate tapi tetep dikai urip, dikai sugih, dikai niku apa? Dadi kula panjenengan ndonga niku ya sopane kita niki melaksanakan iki perintah Allah, iki sunnah Rasul lan iki aku butuh nang Allah. Tapi mboten niat ndikti nang Allah.
Sebab Allah pirsa keadaane menungso sak donya niki wong iki butuh apa butuh. Ya niku Allah sampun semerap ngoten. Mangkane di antara sopane donga kula panjenengan kudu napa donga apik tapi kudu ngatekno Allah. Wonten Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 186 Allah dawuh wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Apabila bertanya kepada engkau Muhammad hamba-hambaku tentang aku, waran aku iki cedek. Maksudnya cedek, Allah cedek niku mboten cedek tempat, mboten jarak mboten. Maksudnya roh. Awakmu butuh apa ki endi? Roh kabeh sak donya niku lho. Dadi kita sakniki butuh napa krana gak kathik ya Allah kula Allah sampun pirsa ngoten lho. Niku maknane qarib cedek. Ya. Donga suara karo suara atau gak kerentak hati Allah semerap. Jadi kita ndonga niku aku apa tak getno ndonga Gusti Allah cek krungu. Mboten ngoten. Dadi padha ae bagi Allah ndonga disuwarana atau gak ana suarane utawa ki ati Allah mireng, Allah semerap. Tapi kita niki ndonga lesan kita ndonga supaya lesan melok ibadah ngoten lho. Melok zikir. Mboten berarti lek gak diucapno Allah gak krungu, Allah mireng mawon ngoten lho. Niku maknane qarib, Allah niku cedhek. Artinya selalu mirsani, mengetahui keadaan kita teng pundi mawon, butuh kita napa Allah pirsa. Niku Allah cedhek. Uji budak wadadai. Berhubung Allah cedhek ngijabahi penyuwunane wong sing ndonga nang aku. Tapi niki pesene Allah fal yastajibuli, tapi yo gatekno apa sing tak perintah yo lakonono isik ngoten lho. Ijabono aku njaluk ngene yo turutono isik baru aku nuruti awakmu. Niku sopane ngoten. Mboten mek njaluk-njaluk tok ngoten lho. Kados wong tuwa ngadak anak nggih, misale anake loro sing siji gati nang wong tuwa apa sing mesti dilakoni. Kadang-kadang wong tuane ngongkon napa nak tolong umahe sampun nak sampun durung kati ngongkon wis disapu. Niku kinten-kinten wong tua seneng napa mboten? Pasti seneng. Nak tolong ya korane kon korai ya piring-piring. Sampun kula korai. Misale kate digugah, tangi, sadurunge subuh, wis tangi dhisik. Niku jenenge anak gati nang wong tuwa ngoten. Mesti wong tuwa gati nang anak. Seneng ngoten. Gak njaluk mesti lek wong tuane roh butuh apa, gak usah njaluk mesti dikei. Saking berhubung wong tua iku menungso, kadang-kadang gak roh butuhe anak njaluk. Pak ya atau Bu, kula butuh niki baru. Tapi lek anak niku wau gati ngoten mesti wong tuane gak eman njaluk apa turuti ngoten lho. Tapi lek misale sing siji dikongkon apa-apa ya. Nak ya tangi yo nak salaton. Nggih tok gak kepanggih dulinan HP. Ya. Nak tolong sapune apa omahe saponono. Nggih. Sampai suwe pancet. Ya napa wong tua seneng napa gergeten? Gergeten niku. Nah, ngoten niku gak sopan terus moro-moro njaluk. Pak, kula butuh ngeten. Ya napa kira bapake? Mesti mangkel ngoten. Dikongkon gak tau nurut, njaluk tok ae ya. Nah niki kita pun sampai teng Allah niku kaya ngoten lho. Kadang-kadang wong tua ya bener enggak tapi ngekeki karo jengkel. Ki lho. Ya. Yang nyingkir yo, kadang ngoten. Polahe napa? Mboten nuruti karepe wong tuwa ngoten lho. Lah kula panjenengan supaya disenengi Allah ndonga niku sae tapi kudu nuruti napa sing dikersakaken kalian Gusti Allah. Artine lek Gusti Allah perintah ya lakonono sing ya.
Nek Gusti Allah ngelarang tinggalono niku maknane fal yastajibuli wal yu'minu bilan supaya percaya nang aku la'allahum yarsyudun. Dadi adabe doa niku nggih ya di samping pertama kita ndonga niku mboten niat ngelingno Allah mboten sebab Allah sampun pirsa ya. Terus nomor loro kita kudu mengawali doa niku kelawan taat dumateng Gusti Allah kelawan nglampahi perintah Allah. Kapan kita niki tasih sering dosa kudu diawali tobat, kudu ngaku salah dumateng Gusti Allah. Pun terus diantara doa ya apa adab berdoa supados mengawali doa niku kelawan muji dumateng Gusti Allah. Ya bismillah. Wonten pujian minimal alhamdulillahirabbil alamin. Minimal sing lebih sempurna alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Sing lebih sempurna. Terus mantun ngoten kudu disambung kalian maca sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sebab maca sholawat niku mesti diijabi Allah, mongko donga sing diawali sholawat mesti diterima ngoten lho. Ya. Dadi senajan panjenengan donga niku basa Jawa, basa Madura mboten masalah. Allah paham ya. Allah paham sedaya. Wong gak kathik diswara niku Allah paham ya. Cuma supaya pasti diterima kedah diawali kelawan maca sholawat. Terus akhire ngoten ya. Sholawat terus alhamdulillah. Terus diantara adab donga niku kita dikengken ngangkat tangan ya. Dikon ngangkat tangan niku termasuk adab lan dipun contohaken dening Kanjeng Nabi Muhammad SAW ya. Kanjeng Nabi doa sampai ya kapan sangat butune niku doa sampai dhuwur sampai ketinggal keteke Kanjeng Nabi niku ya diceritakan ngoten niku ndudono kapan kita niki nemen butune nang Allah. Terus diantaranya malih sing disebutaken teng mriki niku wau pun sampai kita ndonga niku terus putus asa terus Allah penyono nang Allah ya Allah aku mulai ben ndonga kok pancet pun sampai ngaten. Tetap harus yakin pasti donga kita dipuntrami kalian Gusti Allah. Cuma Allah maha welas teng kita, maha bijaksana, mesti Allah ngganteni napa sing paling sae, sing paling manfaat mateng kita utawa kalian Allah disimpen teng akhirat bakal dikekno teng akhirat niku luwih nguntungaken kita. Pun niku diantara hikmah ya sing nomor 6 ya, terus wonten sambungane hikmah sing nomor 7 sami sakjane la yusyakkikanaka fil wa'di adamu qu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanu li alla yakuna dzalika qadahan fi basiratik wa ikhmadan li nuri sariratik ya artine ojo sampai ndadekno kamu ragu tentang janjine Allah kapan boten terjadi napa sing dijanjekno Allah janji ini tapi kok ojo ragu ngoten. Salah satu contoh Allah janji ud'uni astajib lakum ternyata kok ojo rame ragu yakin Allah pasti menepati janji. Cuma mungkin ya disimpan kalian Allah mungkin dipilih waktu sing paling apil atau mungkin aku kurang memenuhi syarat ya. Mungkin aku kurang gatekno Allah mungkin ya. Utawa aku mungkin kurang ikhlas ing dalam donga ya. Utawa mungkin ana penghalang ya. Di antara bener donga tapi mungkin krana panganane haram ya niki penghalang gak iso diterima. Utawa mungkin wong iku ndonga tapi ya terlalu akeh dosane ya. Niku sehingga niki penghalang. Niki maknane ojo sampai ragu nang janjine Allah gara-gara mboten ningali hasile ya napa sing dijanjekno Allah. Termasuk Allah kathah Allah janji dalam Al-Qur'an di antarane Allah berjanji dalam surat At-Thalaq ayat 3 wa may yattaqillaha
yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing takwa nang Allah, pasti Allah ndadosaken perkarane ya gampang, memberikan jalan keluar dari segala kesulitan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, lan Allah paring rezeki dengan jalan yang sangat mudah, mboten disangka-sangka. Mungkin kadang-kadang tiyang niku ya jere Gusti Allah janji lek takwa niku apa digampangno urusane, digampangno rezeki, tapi aku kok wangel tok ya mulai biyen ngene, padahal aku wis takwa. Nah, niki mungkin awakmu nganggep wis takwa tapi mungkin mungguhe Allah sik durung. Sebab sing diarani takwa niku mboten namung ngelaksanakaken perintah, aku wis sembahyang kok ben sendina, ya aku wis takwa. Selama tiyang niku dereng ninggalaken larangane Allah tasik dereng diarani takwa, ngoten. Masuk ibadah kata, ya. Cara kasare mila nurut Imam Ghazali justru tiyang niku baru diwastani ibadah kapan saged ninggalno larangane Allah. Selama si dereng saged ninggalaken tasik dereng diarani ibadah. Mangkane podo-podo nggih. Terus Imam Ghazali ibarat wong poso bendina, poso sunah lho nggih. Tapi yo karo maksiat ya. Misale poso tapi ngomongnya elek ya. Nalika poso-poso ngilokno wong utawa goro utawa ngrasani. Niku menurut Imam Ghazali mendingan gak usah poso tapi ojo ngelakoni elek. Niku. Sebab napa ninggalno maksiat niki luwih penting tinimbang nglaksana perintah sing sunnah, ngoten. Tiang kadang-kadang aku kepingin iku saken niku terlantar, aku pin bantu wong iku. Tapi karo nyolong misale. Aku kadang-kadang wonten tiang nyolong tapi kanggo bantu wong. Niku napa? Bantune apik tapi nyolonge gak apik. Ya napa niki? Ojo usah apa bantu tapi ojo nyolong, lu lebih baik, ngoten. Lebih baik misalnya tiang nyambut gawe gak jujur, ngurangi timbangan misalnya apa? Goro nyambut gawe. Tujuane badiku cek akeh tak gawe bantu. Luwe apik gak usah bantu tapi sing jujur niku maknane ngoten. Takwa niku kapan tiang saged ninggalaken napa sing dilarang Allah niku baru dari takwa. Imam Ghazali nggambaraken ya amalan-amalan tak niku ibarat obat. Sedangkan napa maksiat niku ya pantangan ya. Dadi tiyang kepingin sehat ya kudu ibadah. Tapi kudu ninggalno pantangan-pantangan niki ngoten lho. Digambaraken misale tiyang ya urip niki mungkin ana gejala napa nggih, penyakit napa kan butuh obat. Tapi di samping obat pantangannya kudu dihindari. Sampean misalnya ya apa mantun berobat teng dokter, sampean ono gejala iki asam urat, sampean iso ojo mangan iki, ojo mangan iki, ojo mangan iki, ojo. Nah niku gambare dosa niku ngoten. Ya kudu ditinggal baru obati manfaat, kata lho. Obati manfaat. Senajan obate tuku akeh, tapi pantangannya dilanggar terus. Misalnya napa bener apa dhek njakan obat. Ya, jadi apa sampean lek iso aja mangan kacang-kacangan aja anu ya. Akhirnya dipolitiki, oh jarine dokter kacang-kacang lek kacang temenan gak apa-apa wis tak mangan ae. Ya nggih niku percuma terus mendingan gak usah ngombe obat tapi hindarono. Pantangan apa sing dilang niku mesti sehat kan. Ya, kadang-kadang tiang niku nggih rodok nambeng ngoten lho ya. Padahal wis seru lho ya upamane bal-bal ini tani aku mari mangani kau tak didani moro sikil lu abu moro linu kak ya. Terus kok siji waktu meneh oleh ana wong sing ngeteri kacang utawa napa waduh eman iki ya tak pangan ae bismillah ya terus umat meneh ya niku nambeng jenenge ngoten lho ya
Dadi mestine lek pun sumerap ngoten niku kudu dihindari. Niku baru angsal sehat. Ndonga teng Allah ya cocok. Ya cocok le awakmu njaluk sehat tapi awakmu njogo tarak namine. Tapi kapan tiang nambung apa? Ya Allah panjenengan paringi sehat kula Gusti tapi mangan tok ae. Apa? Sembarang dipangan padahal jere dokter sampean ojo mangan niku aja pancet nggih mboten cocok kita ndonga niku ngene. Dadi ndonga teng Allah niku kudu dicocokno karo kelakuane. Ibarat tiyang njaluk ya Allah panjenengan paringi rezeki sing halal barokah Gusti. Yo nyambut gawe niku kudu sing jujur ngoten lho. Mboten ya Allah panjenengan paringi rezeki sing barokah tapi ngakali wong ya, gak jujur. Niku diguyu karo malaikat ya. Awakmu njaluk rezeki sing barokah tapi gak jujur ya. Ya ora kasare percuma. Aluk gak usah ya, gak usah ndonga tapi jujur pasti ngoten lho ya. Gak usah ndonga tapi jujur mesti diparingi barokah. Misale jujur ndonga yo cocok ngoten lho ya. Kita niki kapan kelakuane sae terus ndonga niku cocok. Pun niki maknane kita ojo sampai napa ragu terhadap apapun sing sampun dipun janjiaken dening Gusti Allah senajan mboten terlaksana mungkin karena kita sing kurang ngoten lho karena kita sing salah pun nyalakan Allah ngoten lho kita kudu ngoreksi diri apa ya oh mungkin aku sik kurang nyedhek mungkin kurang ikhlas aku mungkin apa sik akeh dosane kudu ngoten sehingga tiyang niku apa selalu mengoreksi diri. Niku diantara hubungane hikmah sing keenam sambung kalian hikmah sing nomor 7 nggih. Kula keten niku mugi-mugi napa sing kita waos saking napa kitab niki saged ningkataken iman kita lan takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal-amal sae panjenengan sedaya dipun trami kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan dosa-dosa kita sedaya, dosa-dosa pun tiyang sipat kita, dosanipun ahli kibur kutuk kita, mugi-mugi dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita tasik dipun paringi tambahan umur ingkang barokah, tambahan ilmu lan rezeki ingkang barokah, tambahan kesehatan lahir lan batin, dipun tebiaken saking sedaya bala lan penyakit, dipun tetepaken iman Islam ngantos akhir hayat kita pinaringan husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب زدنا علما نافعا
اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.